mercone mobil cek awak, mercone kawak. Iya ya. Regane jek metu, nalian gak ono. Lho iya. Iya. Cek awak mercone sing nganggo bat ngono iku lho. Ganggu. Niku orang ganggu ngono. Pancen saiki sing tampangan dadi menungso. Sing tak kowe dadi menungso. Kena kok koyo mangkono tumindakmu ngaten. Iki wis dadi kelananku. Kelananmu nanging kowe gawe kapitunane liyan kok. Andane lho biasane namane. Yen to sapu, yo ngawak kok gak wis kita di mangsamu. Suwe kawan ya, tidak pesta ayo karo bete wis ora iki aku iki wis dadi kelamanku ya. Mula aku jaluk tulung karo kowe. Jaluk tulung sing kepiye? Aku suci. Sing sesuai kita kawane. Ayo. Aku sedang melakukan aku